Oke, baik dan oke, datang Kijang Super G, Kijang neh. Yo Kijang neh, Kijang neh. Ini dari lokal kayak ya teman-teman. Contohnya Abah iki. Wis dicopoti to jajai. Pakume jebol yo 5K. Pakume jebol ya? Oke, pakume jebol. Wis ini mau delok. Wis mau resik pisan? Wis buruk ganti. Oh, iki mau ganti. Wo, oke. Wis nganu dicepot karbonnya ngobrol. Yo. Oke, baik dan. Nomor 1 100, nomor 2 150 punjul. Nomor 1 saya ganti mungkin lubang 90 rata teman-teman. Ya toh? Oke. Langsung kita pasang lagi. Karburator sudah kita bersihkan. Wis langsung pasang nih. Yo, ada nih. Ke atas. Anu, tes drive neh bola. Sing mau urung temu, di tes drive neh no. Setting lagi. Sekarang yang nyopir anu ini Ganti komandan. ganti komandan. Aku keserogolen. Komandan telepon padahal wis beda terus. Padahal sik sopan aku. Langsung yang pegang komandan Klepon. Yang kemarin ini orang Surabaya. ya. 2 kali kesini, udah 3 kali. Juga. Mobilnya yang sama, tapi masalahnya kan platina. Terus kemarin tak ganti CDI. Katanya, wah enak ini mas. Makanya itu pak kemarin itu tak coba bolak balik sampai berapa kali itu, ya itu yang tak cari kok nggak belum enteng tariannya ya. Kan berganti CDI langsung enteng seluruh selesai. Wah enak musiknya mas. Udah dites lagi. Sing bareng aku kan duduk dah. Sanes. Sanes. Pendangu anu ku. Anu Pak. Tes lagi tetap dari siji 16. Oh iya yo. Kijang loh. Kijang. Masa ada di 19 itu? 16 bolak balik sudah 16 toh. Aku nggak minta siji 16 mas jadi ini mau siji 12 saya aku wis seneng ya. Oh. Pas mari kono go balik mabengi. Telepon wonge. Oh. Mas Jati ini loh 164 kilo bensinnya nggak kalong.
kan ya wis bener gitu loh. 164 kilo entek piro? Iki pandome kok apa ya semono kuwi kat, Mang? Pandome bensin. Mangka semono kuwi? Mbok? Hah? Rata ngene aku. Memang semono to, Pak? Sendiri. Bensinnya Bensinnya memang rada ditelas ngoten. Oh iya ada. Bentar. oh, berai ngoten ta. Berarti anu apa wi sesuai karo lek ngetes Dik mak wingi ngono maksudnya. Sing winginane mau nirit. Basan di wonge neng pantai ngendi ngono lho. Mau dadi siji songo nek jarene brebet-brebet lek anu digawe mlaku ngoten lho. Ya nanti sithik kan panjenengan tumbane sithik ki ambang mawon. Kula uji mungkin enten anune ora nek dijual nih sithik ya ora Iya. ngerti. Ora Mas wis gawe sithik sampeyan ben kula rusak es ben ora masalah. Akhirnya tak pasang ya aman nih. Makanya kalau pun ganti ping papat di tiba itu tidak ada masalah. Kentek iki. Woi, woi, ngepot. Sampai iki. Nah, ini waktu kami ini kita bukti saya bukti lo. Enak suarane tek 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 ngono barang kayak jare kayak go apa? Gokar jare kowekel aku. Kalau dari gokar ngono. Endi kae. Rasane Woi. tek tek tek. Iya tuh wong wi. Tek wae ae lho. Wong nang serempet malah. Iki sakmene iki teko ngene tapi ya kaget aku. Aku ngerasakan Anu, anginmu urung rono. Dadi pas di jalan anginnya mlebu nang karbu. Dadine wis kelong mudhun dhisik ora digawe ngono lho. Gawe muncul. Nah. Jadi urung digawe wis nyedot dhisik mak blus ngono. 16. mak teratap ngono aku lho. Kok sakmene? Tapi memangnya memang sih rada abot. Tapi sini warnanya putih tapi nggak sampai biru. Kalau ini tadi ujungnya masih biru, ujungnya masih biru mesti. Ini ujungnya biru. Untung berat aja ini. Ya banter no. Ya ora, Ding. Ya biasa ae, Ding. Bah, sekap loro nek buka. Mulai banter nih, mulai Ya, banter ya. Nggak perlu. RPM dur, lek wis montore Banter ya. banter lho, Ben. Mau sakmene lho. Carane ngono ora kok panggah muten nae yo malah boros. Jadi banter pisan bar karek numpangi sikil jare bapak kan ngono. Numpangi sandal. Numpangi sandal. Lek pelayar rek numpangi sandal. Coba ya sengke mau. Nah kok ini sementing mlaku. Aku adalah panjenengan nunak-nunuk. Dia ngemot yang dewa sak mun begini ya. Padahal aku ini beceng wong papat. Gitu lagi. Cuma tak telepon Mas. Hanya ingatkan. Kenapa Mas? Itu kan di dalamnya ada 5 liter. Jangan sampai 5 liter itu habis. Kalau bisa ini mulai belikan lagi 100.000. Jadi kotorannya nggak naik. Kalau dia ini umpamanya 5 liter jadi Iya, lah dige goyang kocak ngono. lah, Nyedot. nelat gitu loh Mas. Iya. Gue nelat digerontek gitu loh Mas. Ya, kalau lanjut barang kan munggah kene kan iso ganti gearnya. Kira ora kelang ngono. Nah, nggih mangkane niku lho. Sepil Bro, sepil. Mangkane niku lho. Lha iki mung sakmene teko Dermosari lho. Iya. Masuk nanti kok. Minggu bablas kan garong minggu. Mboten. Dari bapak lek numpak kaya ngono mboten. Tapi enak sih tahu-tahu mana ya, Mas. Enak. Anten Pak nanti tahu. Masa? Kalau kali Anu, putih kan kutukan. pun garong. Iya. Kulone anu kuwi lho. Pun mlebet sido dadi barang ngoten ae. Sampai teko kutukan barangnya wonten. Tapi mobilnya cari. Mobilnya cari. Sing ijen iki tekan ndi?
sing ndi? Ijen deh. Sing ndek enggak ra sing ndekne sing biru kae sampe teko etane pasar Kutukan. Telung selider iki lah. Iki ojek ra keleng ya arepe. Dek anu sing bocahe dhewe njajal kowe wedi wi, Bek. Hah? Sing Sing wonge dhewe lah njajal. yo kuwi dadi siji. Cepne sampe gedung-gedung lah. Lah yo kuwi teko nganu kono to. Teko pasar Kutukan ngono to. Ayo, berarti gila gedung-gedung platinane ngupil. Ngupil. Wah, lek numpaki jan. Meledak sak. Iki piye to malah numpaki. Kayak kersane iki mek papate jangan sampai nggowo. Orang-orang ngoten lho. Wah, apa? Mas. Sampeyan biasane Pak ngene iki. Yo ora Mas mung jare ngkon jajal oh alah. Bah lek kaya ngene iki ndang bobrok nang mobil aku. Udah bosak lho. Lalu apa jalan sehat tak uncak lihat ya dong. Wes watos ya tadi. Kok iso nyuwalep enggak kayak. Ora sak nyalip ini ki mudhun lho, Bang. Serut ngono terus. Oh, jane Nang nggih nyalip tok ngono kuwi mak serut. Bedanya non AC siji 13. Non Yo iki. AC wayahe. Delek ya. Lek gaya AC kuwi siji 12 no wis ya wis. Apa lek ora gaya AC siji 12 berarti yo jek boros ndak terus enggak anu san. Ndak lilo ngeculne aku lek motore waras. Kecuali pincang ngono. Apa kemang komplipik enggak kena jalan. Iki mah nginter aku wis teko Kutukan ngono. Lah tenan to. Wis sampeyan mau duk-duk nih. Ini wong nyetir kadang ya ser blater sing liri ya jeneng ini terus kan kok malah dadi to ngono lho. Ora ketok. Nggih karwane lek jeneng ngene iki oh pomone digawe wonge luwe alu lho luwe irit nek. Ngono lho maksudku. Tapi lek iki tak teko kulon ngono kulon. Mari wae nunggu. Kulone asan. Ah, kok ini nutut-nutut. Aku parkir ngarepan kono ra wani. Beda Lah iki kena di keluarga tenan iki Mas. Lah nek kok gandene yo. Kira bang ngalar kuwi ya, Dia dolan karo keluarga wani iki nek wis sirit ngene iki. Model mek kurang ngebor titik yo dene mekan yo. Karo angin-angine. Ora lah angin-angine karbu bareng kan ngono to. Woi. Woi, lho dhewe ya saka kulon. Ya ya berarti adoh pisan ya pisan. Wis adoh. Wis adoh. Nyapa kok kudu ping pindho dina ki meng dina apa to? Oh, malam Jumat. Kowe boros sing motorku biru lho, ben ada iki ngono. Ya motor biru ndek iki teko kulon kono. Sapa sing nyender? Aku Oh, teko kulon kono. ASEAN. Asik. Ini asik. Iki ora enak. Lah iya. Kok kene. Mas sing kena Mas. Kok kene iki. Oh. Iki kubur ini. Ya. Kan awang isi rolas. Ning kene iki wis 6,5 kilo. Wih, spidone kena ya. Makanya cowok ini, walaupun kita tak diambil, tak burung. Oh, kok sawan itu Heeh. 14 tadi ya. 11. Nah, udah jam nih. Padahal kendok lagi emang lek tak aku tak ancep nih teko manding paling men. Sing awal kayak mau no. Hari ini aku ya wedi yo. Oh, kaya gede tapi nggih simpangan suwi to ya. Simpangan musuhe truk tapi. Sikile kan wis duwe motor karo tangan.
Pak. desa iki jelas e. Ana cucian sing iup. Sian. Iki cucian ngarep iki. Wis ya diturunin sakmene, Bos. Lah iki cek urung jane, Pak. Isi sembarang weh. Tutup men. Lah urung apa ya diterusne. Terus ning saya tau baru. Lah wis entek sih kalau aku ya baru percaya. Sing iki lah. Diluk kasih. Iki lah megak ngalor iki nanti. Kene ta? Ya wes, ya. Rating ah. Wah, diantar Wes kok. ya, oke ya berarti entek ya. Ngono ya. Oh, pulang kae lah, bro. Nulak ngarepane wong kae lah. Bakal sate iki. Oh, ben ora sih. Jaluk tuku ya dituku nah. Urung buka. Oh, ora. Urung buka. Hop. Ini kan iki. Wes, Wes oke ya, kelas. 7,5 lur. Loh, Asli, tak pateni non AC iki rene AC-ne lur. Lho ya. 7,5. Bapake ikut ae. Bapake lho. Oke, ya. Ya iki ya ikut iki. Mekanik jangkal jelas iki kalau Pak saya Asli. kacang goreng renyah. Ini tak encepne lho guys tapi ya. Oke. Salam kuku ireng. Oke.